Rehning wis kemput nggonira ngudi kawruh. Mubenga wae wiwit tanah Eropah. Nangetan tumeka ing laladan Cina ngajam negara Persia lan liya-liyane ubengana. Kawula nuwun inggih. Lan yen wis tutuk sira jumeneng Nalendra madeka ratu ana ing negara Surati. Madeka Nalendra ning negara Surati. Merga negara Surati iku tinggalane wong tuamu Bathara Anggonjali nalika antuk bebungah saka Bathara Guru. Merga pinter nggore gawe gegaman Bathara Anggonjali didadekake ratu ana ing negara Surati jejuluk Prabu Iwaksa. Menika Kanjeng Rama jebul ugi nate nadeg Nalendra. Iya, mula tindakna mengko. Tumandaning kawruh piwulang mau wulangna marang wong-wong kang butuhake piwulangira ing negara Surati nggih. Kula nyuwun pamit penemban. Kaya luwih prayoga yen to lakuku ngubeng bawana iki ora kaijenan. Mbok menawa ana pawongan ingkang gelem dadi kanca rawangku. Ayo sapa kang gelem nderek aji saka tutna lakuku. Ana negara anyar ingkang aran negara Surati. Ratune jejuluk Prabu Isaka. Ingkang sejatine kuwi wong cilik ongklake gedhi ping 17 Jaka Sangkala Yaji Saka. Mula trima rasane atiku yen to durung nekuk tangane wong Surati. Yayi Dimurti, kula wonten pangendika ngadhawuh. Sawe gegamaning logo. Ngrampit glaring baris sepira jero cethek ing negara Surati tak jajaki gantolon kapurancane rubuhna kuwile ngesutaken dawuh kinten kula mepak para wadya saperangan bajingah campuraning wadya manungsa miya raksasa kuwi luwih prayoga ditepung gelang kiblat papat kinepung wakul pinaya mangat budalna dina iki. Trayoli duduk karepe dhewe ngendelong. Do mundur sing ora cekos gelut. Mundur. Trajane dhewe, tontonen. Wong Surati lekno mripatmu Ratu Madena, Prabu Haricandra. Trajang negaramu. Hos. Aja mati aku. Hei, pa. Hei. Mutiar biar popo.
Wasan Sinuwun negari bibrah. Das pundi niku? Papan-papan griya-griya dipun obongi sedaya. Das pundi? Ratu Madenda Prabu Haricandra. Das pundi nika omah kula nggih diobong. Mangga saderengipun diobong man kula mboten gadah napa-napa. Saniki diobong saya melih griya kula kilen griya dereng patos dadi. Nika mengke nek dirusak terus kepripun? Kowe minggir tak ayonane dhewe. Allah taala. Iki sing tak golek yo. Kowe Ratu Surati Prabu Isaka. Dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Haricandra. Kene iki sing jenenge Mas Hari. Kene iki. Mas Hari niki. Wonge ya ora patek mbejaji ngono kok kemlintine Raja Mas. Oh, ngawur kae. Nyirang negarane wong kok tanpa srobo-srobo. Iki ketemu dedengkot. Ayo, Isaka. Apa abam? Kowe gawe pati ning wadya balaku ingkang tanpa wilangan. Mbok. Ora idep. Gelem nungkul marang Madenda apa? Jaluk tak krincung sikilmu. Cacing wae dipidak ngogel kowe bisa mateni Prabu Isaka. Kowe wong lanang tenan Haricandra, bedah tenan negaramu. Yo ngalih. Hot. Arep ngopo ya? Wah! Wah! Mutiar wah! Ayo, kowe pilih nungkul ke bawah ke perintah Madenda apa tetep mandiring Surati. Ora ana jamake ratu. Pilih teluk marang Nalendra ingkang angkara murka kaya budi mutiar tenan wah. Wah! Hoi pa! Hoi! Hoi pa! Hoi pa! Wah! Yang kowe. Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon danyelang memanise wadan lanira layu kumel kucemrah
maratani marang sariranipun. Oh. Aduh, Koko Prabu ingkang rayipun Bratandang miwah Baruni kula ugi saged ngraosaken sepinten to risak ing batos paduka Kakang Prabu Saka. Kakang Prabu pejah gesang kula namung tansah lelados dhateng paduka. Menawi sakinten awrat sangginipun Ratu ing Madendra kabarnga Kanjeng Koko Prabu sumire jengkar saking negari Surati kula rayi paduka ingkang sagah rinencak dados tumbaling nusa bangsa miwah negari kula. Semanten ugi kula Kakang Prabu paduka kula aturi nilaraken negari Surati kemawon awit dinten mangke saya ngombro-ombro kamurkanipun Ratu ing Madendra negari sampun dipun jajah sedaya kakiyataning senopati sampun boten kuwawi nandhingi kridanipun kinten kula namung ngentosi sak siliring bawang kemawon negari Surati badhe rebah Koko Prabu adhiku. Oh. Saritane lamun tana swijining ratu ingkang jirih getih wedi mati ana ing palagan iku nista-nistaning patrap nanging badhe kados pundi malih duh Koko Prabu nyatanipun kawontenanipun mekaten saking panginten kula paduka kagungan jejiban ingkang langkung wigati boten kedah madeg nalendring titi mangsa mangke. Koko Prabu kuaturi ndahar atur kula aturi lengser saking negari Surati. Yen pancen mangkono aja mung pun Kakang kaijinan. Sira Yai Empu Bratandang Baruni lan uga Kandhana Nadimu Braradya. Nderek jengkaripun Kakang negara iki bakal tak tinggal. Aduh inggih monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Oh. Allah Ta'ala. Oh. Yayi Dimurti. Ih, Koko Prabu. Yayi Hadi Murti. Ketingalipun negari Surati sampun bedah. Ora nono. Isaka ya si Aji Saka. Arep tak pateni mrucut. Minggat kang ndi? Kinten kula kedaton menika sampun suwung. Yen ngono, tak tetepake dina iki. Isaka kalah. Negara Surati dadi jajahan Madendra.
Yayi. Pun Kakang wis dudu ratu meneh. Apa gunane makutha keprabon ingkang kadarbe dening Prabu Isaka? Kaya ora pantes aku suwijining ratu kang ora bisa ngayomi negaraku. Ibu kaya ngopo bakal rusak ing kawula Surati. Ana tanganing Ratu Haricandra ingkang nyata angkara murka. Mula seksenana makutha kraton keprabon bakal tak lukar. Pun Kakang bakal ngadhep manembah nganggo cara kabrahmanan selawase Dimas. Lajeng kepareng paduka badhe tedhak dhateng pundi. Nadyan prapta lak-lakaning naga, kula tansah umiring nderek paduka, Kakang. Iya. Aku bakal meleng cipta meminta marang pituduh ingkang sanyata. Aji Saka. Aku gurumu Begawan Nguseman ngaji. Ingsun weruh penandang ingkang sira sandhang kang abote kaya mengkono. Sira pari kudu ninggalake negaranira ingkang mbok tresnani. Rening sira wis nyandhang cara kang mangkono. Tak tundung saka ing laladan kene. Mara gage sira lumakwa mangetan bener. Ing kono mengko bakal ana pulo ingkang dawa bebanjaran. Ingkang mapan ana sak kidul wetaning tanah Hindustan. Sira golek papan kang prayoga ing gunung kang tinamtu mertopo ning papan iku ngger Aji Saka. Ngalaya ngambara kang nitih baita ing samudra ingkang hang ombak-ombak alune hanggulung sak gunung angener pulo dawa wiwit ngancik panjanging pulo amecak iwakuning siti Sang Jaka Sangkala nenggih Sang Aji Saka. Eram tumingal pandanging pulo ingkang gegandhengan. Nyata lamun sak nggon-nggon akeh pegunungan miwah gunung ingkang inggil hanyakra langit.
Yai Bratandang lan Baruni kula wonten dawuh. Nganti ngungun bareng aku antuk pituduhe. Guruku kang sejati aku kudu lunga saka ing tanah Surati mertapa. Jenenge pulo kang dawa iki kok dawa temenanan. Wiwit aku ngancik ing sisih kulon kono sak nggon-nggon. Akeh alas ingkang gedhe-gedhe. Kaya-kaya papan iki durung kanggonan menungsa. Bareng aku saya mangetan-mangetan iki ana tetanduran ingkang tuwuh. Kok saya akeh yen ora kleru iki jenenge tetanduran juwawut. Iki jenenge pulo dawa. Inggih Kakang Penemban lajeng paduka badhe lenggah wonten pundi? Ayo bablas mangetan kae kok ana gunung ingkang sisih lor pinggir segara lor. Sumangga kula dherekaken. Menika wukir menapa yen sing ana sisih kono mau tak jenengake Gunung Pangrango. Banjur ingkang mawa geni ingkang tanpa kendhat tak jenengake Gunung Candrageni. Ingkang sisih lore Gunung Candramuka. Banjur aku bablas rada ngetan sethithik iki ana pagunungan ingkang banjar dawa. Ingkang sisih kono kae tak jenengake Gunung Kanda. Yen wukir hyang. Yai ayo semene sawetara didandani rasane ditata atine. Muga-muga iki dadi palampita lan pawadan ingkang becik tuntuming besok nggonku mapan ana ing pulo dawa iki. Inggih. Gagang Mas menawi tetela mekaten lajeng keparengipun kados pundi? Ngene wae. Wiwit dina iki nek ora kleru biyen Kanjeng Rama nate ndongengi marang aku lamun to pancen pulo dawa iki durung tau kanggonan menungsa, durung tau kepidak dening wong. Inggih, caritane amung Bathara Guru ingkang jengkar saka ing Himalaya ing tanah Hindustan banjur mangetan areraton ana ing Ardi Mahendra kelawan para dewa liyane. Sawise mengkono banjur Sang Hyang Guru kundur meneh. Nanging rehning dina iki aku minangka manungsa ingkang ngancik kapisan ana ing bumi iki menawa manut petunge dina ing negaraku kono iki dina Buddha. Aku tekan ing pulo dawa. Sang Hyang Guru nate mastani jarene eyangku iki jenenge Pulo Jawa. Aku ngancik dina Buddha ana ing Pulo Jawa ingkang sisih lor amarengi mangsa Kartika. Mula nggonku mubeng iki mau tak itung lawase ana 103 dina. Inggih. Riwuse iki ayo padha wiwit babat-babat alas iki ing wukir yang utawa gunung kendeng iki.
Seksena Nadi titi mangsa iki aku bakal apeparap Empu Sangkala. Ya wiwit babat iki ayo diitung dadining taun Sangkala. Tak itung saka asmaku Empu Sangkala ya wiwit taun iki tak itung taun kang kapisan ana ing Jawa iki. Wiwite ana taun Jawa kaisenan manungsa. Mula diayu megeng napas lan pus meminta marang parimamaning Hyang Maha Agung muga-muga kasembatan ingkang sinedya sedhakep manungku puja brata nenggih risang Empu Sangkala ya jati-jatine sang Aji Saka meminta marang dat kang murwing dat katandha katarima panedhane ing mangke ana cahya putih ingkang tumurun saka ing dirgantara dadya kagyat kadara wekasan. Paduka menika bangsaning menapa dene cumlorot saking dirgantara sumurupa nggih Empu Sangkala ulun niki Bathari Sri dewaning pangan. Oh Paduka Bathari Sri iya nggih yektine waleh-waleh apa aku nedha nrima dening Empu Sangkala prapta ngejawa. Aku mung titip weling samungsa sira bisa lestari mapan ana ing kene. Aja lali nggonmu tansah rumeksa marang bumi pertiwi. Ngelingono yen to bumi diduduki dipanculi malah ora gelo nanging ngetokake pendemaning Raja Brana lan uga dadi murahing sandang buku kang iku mangsa Budhuwa nggih Empu Sangkala. Yayi Bratandang kula wonten dawuh. Iki mau Sang Hyang Bathari Sri ingkang rawuh ing kene lamun to mangkono rawuhe pukulun Bathari Sri tak tetepake uga dadi petunganing dina. Iki tak tetepake dadi dina Sri Yayi. Manungku puja malih nenggih Sang Empu Sangkala. Jroning panon ana cahya kuning nenggih cahyaning Sangkala. Sakedheping netra ical ana cahya abang ing dina katelu nenggih cahyaning Brahma. Ana cahya ingkang asulak cemeng nenggih cahyaning Wisnu. Mapan ing dina ingkang kaping sekawan mewah
ingkang wekasan cahya ijo nggih cahyaning Sang Hyang Guru. Mapaning dina kalima Sukamarwata Suta Tyase Sang Empu Sang Kala ya Sang Haji Saka. Yayi Sumurupa iki mau dina kang kapindho cahya kuning cahyaning kala tak tetepake dadi dina kala cahya abang cahyaning Brahma dadi dina Brahma banjur cahya ireng cahyaning Hyang Wisnu iku dadi dina Wisnu lan cahya ijo cahyaning Hyang Guru iku dadi dina Guru dadi gunggunge. Dina iki ana 5 pasarane yaiku Sri Kala Brahma Wisnu lan Guru. Uga bakal tak itung lakuning dina yen saka pangrasaku petungane tak itungi ing taun kapisan dumadi ana 12 mangsa. Liripun kados pundi? Sing sepisan sesasi ya 31 dina suwene, ingkang kapisan iku aran mangsa Kartika, kaping pindho mangsa Pusa umure 30 dina. Banjur mangsa Manggasri iku 30 dina, mangsa Sitra 31 dina, mangsa Manggakala 30 dina. Mangsa Naya 31 dina, mangsa Palguna 31 dina. Mangsa Wisaka 30 dina, mangsa Jita 30 dina. Mangsa Srawana 30 dina. Mangsa Padrawana 30 dina lan ingkang angka 12 iku mangsa Asuji suwene 30 utawa 31 dina. Nun inggih ngestaken dawuh titenana wae. Aku uga bakal gawe jenenging taun ingkang ora bisa tak sebutake. Nanging siadi nyateton ora ariken jroning batinmu cacahe ana 60 wilangan. Lan tak wiwiti saka taun iki manut taun ing negara Ngerum kono. Ing kono lagi taun 437. Ing Jawa kene taun kasiji. Mula kang saka iku kang prayitna ngati-ati di ayo diterusake nggone mertapa lan babat wukir ngestaken dawuh.
ing tanah ngerum wastane ing tanah ngerum ya ing negara Busrah ya ing negara Turki Asia Praja Ageng Santosa Hateke wibawa kekuwunge wiyar laladane akeh wadya balane mulya kawulane tentrem kahanane saperangan ageng samya bebakulan candhak kulak dol tinuku lelayaran mawi baita ya prau ingkang ageng-ageng ingkang cinepeng den kendhaleni dening para nangkoda ingkang kendel bandel prigel nrajang ombak nempuh prahara miwah gulunge ngalun gedhe sinten ta tetungguling titah ing tanah ngerum nenggih menika ingkang wenang Aglar Sultan ingkang awasta Sultan Al-Gabah ya Sultan Galbah Bideksa Sembada rinengga busana sultan kawis tingal agung kekuwunge nyata wong sak negara ngerum sakiwa tengene samya kurmat mringjeng Sultan Galbah ingkang mungguing wingking ira nenggih menika Rangkanata nenggih ingkang awasta Rekyana Patih Asta Rustam Rekyana Patih Asta Rustam ingkang mungguing ayun maksih muda nanging wis ugi busana kadidene sultan ingkang putra nenggih Sultan Otto dadi mangkono panglucitaning kalih lamun to kababaring lesan palukon lagu ning lekas wis meh rina bang wetan sumambura sumilak nakoso kabyahat
Sang Hyang Surya mangramyang punggengan cala amadani jagat raya as ranira jenar es munyo bos kagatenjang kumrakumo ro aras wah Pati Asta Rustam lho wonten pendika ngadhawuh njing sinuwun lan sira Uto lho wonten dawuh Rama manut caritane Bathara Guru mbiyen jarene tau nantang perkara kelawan Nabi Ngisa. Wekasan ana pengabaran ingkang mijil saka salirane Kanjeng Bagindo Ngisa. Dara putih kang mawa wisa mbujung Bathara Guru nganti keplayu saka ing tanah Hindustan ngejawa. Matek reraton ana ing Wukir Mahendra suwene 15 taun. Bareng wis 15 taun bali menyang tanah Hindustan ing Gunung Himalaya. Dadi engga titi mangsa iki jarine Pulo Jawa kuwi isih tetep sepi nyenyep ora kepidak sapa wae. Apa bener nggonira naliti peranganing pulo-pulo ing jagat iki ingkang durung kaisenan manungsa? Rustam. Lepat jagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun Bagindo enggal bah. Bilih nyatanipun wonten setunggaling pulo dawa ingkang mapan wonten sakidul wetaning tanah Hindustan nami pulo dawa inggih pulo Jawa ingkang dereng kaisenan kambah ing manungsa. Yen ngono ciptaning sun titi mangsa iki aku kepengin jembarake kahanan, aku kepengin ngiseni pulo Jawa. Kanthi nggawa wong-wong saka ing tanah ngerum kene digawa nganggo prau ingkang ora sethithik cacahe sebareng dipapanake ning tanah Pulo Jawa. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Coba nggawa wong 2000 leksa akeh wadah ana prau wong-wong saka ing tanah ngerum kene. Ngestaken dawuh sinuwun. Sultan Utuh kula wonten dawuh. Kang Brayitna ngati-ati tatan kabeh kawulaning sun ana ing negara ngerum iki. Lan pilin kinen padha mantha-mantha para kawula ingkang semono akeh mau, lanang wadon sak somah, rong somah, telung somah, jangkep sak pirantine apa dene alat paraga lan sato kewane kudu digawa supaya bisa kanggo urip ana ing tanah kang anyar mau. Ngestaken dawuh kepareng amit madal wasilah.
Sikra bala tumingal Trang campo samya medali kabeh wae para kawula ingkang wis dikumpulake ning ora-ora iki kula wonten jawuh kula Den ora wonten menapa sedaya kepala somah kok sami dipun klempaken wonten mriki menapa badhe dipun paringi dumtuman apa ora ngedum apa-apa ancantipun menawi badhe nyaketi dinten sepen niku sok dipun paringi kekucah ganjaran nggih badhe dipun paringi pepingah menapa ora ana pepungah malah sumurupa kowe kabeh bakal ditumpakake baita lho badhe dateng pundi kowe sak anak bojomu dhewe-dhewe klebu sak pirantimu tetanen apa dene kewan rajakaya ingon-ingonmu kabeh bakal diunggahake menyang prau. Waduh badhe dipun bucal dateng pundi? Matek aku. Arep diguang ning endi iki, Cak? Alah kek piye? Ana papan sing anyar mengke kula napa kerasan. Ora kena batal dawuhing ratu. Waduh. Dateng pundi Raden Pati menyang Nuswajawa? Nuswajawa nika pundi? Sakidul wetaning tanah Hindustan. Tanah Hindustan man kula dereng nate semerep kok. Kek adohe sepinten iki. Ora susah datak nganggo hitungan. Sawisna wong 30 leksa akeh tumpakake baita. Waduh nggih. Nanging kula sampun dipun tegakaken wis manut aku ora ana cilaka. Ayo ta, yo, mangkat dikukuti. Sanjangane to. Ayo. Yo dikukuti nggih praune. Praune telu. Yo. Praune nang ndi praune? Prau yo. Praune ndi suwasu. Anake aja keri, Pak. Aku melu we. Lah. Lah piye mbokne? Ayo munggah meneh. Wong wedok iki mbok di banyu kok. Lah ngono. Tumut. Ora dinteni kok tanjir teles. Teni. Alake pirang-pirang e lah. Wah ora iso munggah dhewe. Mbah mbok diunggahke anu yo nek iso munggah awak kowe kok ngene gegere kok ngene kok kene lho oh jos ora kowe kudu melu aku Katuh, iya melu wong kula niki bojo sampean wong tuwek kaya ngene duwe bojo ayune kok ngene iki kowe ora melu piye nang kene arep gaglang wong kowe Melu aku jagang wong ning kene kowe. Arep aku tuwek wungkok kaya ngene iki, aku iso weweh rasa pemarem ngono. Wah, wis. Tobat. Ini mel. Oh, digeret wae. Yo ayo. Bondong bebondongan 40 prau akeh wong-wong saka ing negara ngerum nalika samono tebeh lampahe datan kinocap kan pantara cekake wong munggel kandha wis prapta ing Nuswa Baruni nggih ingkang katelah Borneo
do medun kuwi, do medun, medun. Medun. Nah, iki wektune iki wis yah apa iki? Ora usah cangkemen takon wektu bareng apa? Rampunge to. Gawen rampung kok. Suwene. Kok mbokmu kuwi plerak-plerak iki ngopo kae? Cukil mripate sisan. Nah, wis udute entek cah wis. Wedang entek, udut entek. Ayo wong lelayaran semono suwene kuwi dok gremeng apa mudun. Niku duki pundi ki Pak gitu. Arane Pulo Baruni. Disebar dhisik mudun ngene nginep sewengi dhisik. Nggih. Niki pun esuk ti. Wis turu mau pun. Ayo saiki dipencar kuwi sing sak prau ki. Kae iki saya ngidul-ngidul dhisik. Lah niku kok wonten pulo mlih niku. Namine Nuswana apa niku? Nek ora kleru iki jenenge Nuswa Bawean. Oh, Nuswa Bawean. Ayo saperangan manggon kono, saperangan nyebar. Ana ing Nuswa Jawa 10 sak kidule kuwi. Nggih. Wis bebanjaran den pencar wong rum. Anut sagulungane wong rum somane ingkang bedol saka padukuan wah desane dhewe-dhewe. Babat-babat wana nanging parandene ing kono maksih angker gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati. Ingkang mapan ing Pulo Dawa amung bangsaning berkasaan setan dengan setan dingin. Mewah satu galak ingkang karmangsa daging. Lelepa pakan aku iwak mentah. Lelepa lalapane brambang uyah. Lelepa lemangan ning mburi omah. Lelepa nyang awak seger sumyah. Lelepi pangananku iwak sapi. Leleli pangananku iwak belok. Dek ora cocok. Wah kok mambu. Seger-seger ki apa? Wow, ketek asu. Aku nggawa cangkingan. Apa sing tak cangking iki? Kuwi ndekku. Apa iya lho? Delok gene. Karene mah lah kok wah seger-seger kaya getih ning kok udu getih kewan apa iki?
keringetku ngantek dleweran ta. Wah, nyambut gawe sik kaya ngene runggute kok babati lemute gedhi-gedhi. Kowe ta. Wah. Hai. Woi. Ah. Betobat. Betobat. Kowe iki yang nggo mantuk mawon dateng ngerum, monggo mantuk dateng ngerum dasmu kuwi. Ngerum ngendi ngerum ki jagate ado kok bali piye wis kaya ngene kok bali mriko. Kula mboten kiyat batobat kathah tubriksa katon mekaten Kiai. Kowe ngali rene, tak japanane. Coba sulit asu abang biru. Coba sulit asu abang biru. Sudah. Tawi tawar. Tawi. Beneran lu kayak menopo tawi tawar. Ya kowe kene anyai. Beneran bojone dhewe kok dicokot. Iya, kok nyokot ndi? Aku ki adate nek nyokot lirih nggon kene iki. Sing tak cokot mau ndi? Mriki. Lho. Kok ngono? Bener iki menapa Kiai bener kelepetan menapa? Sampun wonten mriki Kiai. Yo. Kathah ingkang pejah ketiwasan. Dasare sepisan datan kuwawi hawa benter. Mongko wong-wong ing tanah ngerum kulina hawa ingkang asrep. Kathah ingkang pejah miwah kamangsa setan berkasaan apa dene. Macan gembong ula gedhe ingkang akeh tutuke. Ngantya gusis mong kari kalih dasa somah numpal keli samya jerih lumajar bali dhateng tanah ngerum. Aduh ngaturaken ketiwasan Sang Prabu. Biasta Rustam kawula paduka kathah ingkang pejah. Labet ing mriku kathah lelembat miwah satunggal ingkang mangsa daging. Nyata kula nyekseni piyambak bilih tanah Jawi menika tasih gawat saestu. Patih kula wonten dawuh. Aku kok eling lawan abdiku ingkang mumpuning guna pangawikan. Coba timbalana Syekh Subagir ngestaken dawuh. Wonten wigatos menapa nimbali abdi paduka kula pun Syekh Bagir kalian sederek kula menika Syekh Tamus Bagir lan Sira Tamus Mara Gage tumbalana tanah Jawa tumbalana
lan uga piye carane supaya kawula ingkang dijujugake meneh ana ing Nuswa Jawa ora padha mati. Nggih sendika ngestaken dawuh. Tamus kula wonten dawuh Syekh Bakir. Nak sawang pulo Jawa iki lah kok dadi pancen dawa temenanan. Isih gandeng Gunung Raja Basa uga nganti tekaning tanah karang. Nggih. Nanging aku kok ngungun najan wong-wong ngerum padha mati lan bali mestine wis entek. Ning kok tanah Jawa iki kaya isih neh cahya sumunar. Katone kok ana menungso ingkang mapan ing kene coba. Gunung ingkang sisih lor kayu diparani, monggo Syekh. Ngandika menika sinten nitik sandang pengageman andika kados tiang-tiang ing tanah ngerum. Lho, iya. Laras nami kula Syekh Bakir menika kadang kula ing sederek kula Syekh Tamus. Kok sapet-sapet kula ugi nate ngertos dhateng sing ngandika kisana. Nggih. Kula Jaka Sangkala aji saka inggih Prabu Isaka. Sang Jaka Sangkala atmajanipun sanganggo jali wayahipun Nalendra Najran Bani Israil rumiyin inggih welagala. Wah, mboten nginten menawi panjenengan malah sampun mapan wonten ing ngriki. Negari kula ing Surati dipun bedah dening Nalendra Madendra kula keplajeng. Manodhawipun guru kula kedah mertapa wonten ing Wukir Hyang ing wewengkon Prabalingga. Oh, makaten nggih. Lajeng keparingipun menapa? Keparingipun Sultan Galbah ing tanah ngerum badhe ngiseni tiyang wonten ing Pulo Jawi nanging sasampunipun kawandasa prau dipun jujugaken ing mriki kathah ingkang sami pejah kamangsa baju barat mewah kewan-kewan galak lan mboten sami tahaning hawa panas. Kula kadhewan numbali papan menika menawi wonten keparing enggalih kula nderek anjurung pamuji pancen Pulo Jawi kedah ditumbali. Menawi mekaten kula nyuwun paseksen andika kisanak sengaji saka Risang Syekh Bakir ingkang nyata mumpuni agal miwah lembat meminta mring panguwasaning Allah ben sebar maju pat kiblat papat 5 pancer kang ana ing tengah dumuging dinten ingkang winanci nenggih 21 dina
ana swara gumaledhek jumegluk ndedet ngerwati ngakak gugur agraning arga oh panas mawalian miwah muncang angin garuda lindu genjot bumi setan-setan dengan setan dingin jim banaspati samya sumire minggat mening segara kidul Aduh, sing andika sangseh bakir tuhulinangku. Kula nekseni piyambak geter mekaten ingkang anjalaning mriki dados tentrem. Nanging menawi pemanggih kula badhe sowan dhateng Rom malih. Prayogi kula badhe munjuk atur ngersanipun Sang Sultan Galbah ing tanah Ngerum. Monggo nggih. Arsa madangi jagat duk mungup-mungup aneng sapucak ing wukir marbabak bang sumirat kena sarating surya meka lan gunung-gunung Sinuwun ngaturi uninga menika Sang Aji Saka Atmajeng Bani Israel ingkang nyatanipun ngejawa langkung rumiyin katimbang tiang-tiang tanah Ngerum. Oh mengkono Syekh Bakir. Iye. Sakmangke sampun kula tumbali kalian Sang Aji Saka Jawa tentrem. Setan-setan sampun minggat dhateng seganten kidul. Oh banjur kepiye Sang Aji Saka kepareng rawuh ning Ngerum. Ih menawi saking pemanggih kula kedah mbeta tiyang ingkang saged nahen hawa panas. Manut jengandika lajeng tiyang pundi? Kula badhe mendhet tiyang saking tanah Hindustan mangidul dhateng Pulo Langka inggih Pulo Selon ngalir dumuging tanah Ngajam Parasu ugi dumuging tanah Cina lan tanah Siem inggih tiang-tiang Siem miwah tiang-tiang Hindustan saperangan ugi ingkang katelah tasih gesang wonten ing Nuswa Baruni inggih menika ingkang badhe ngrengganing bumi Nuswa Jawi. Nggih menawi mekaten namung sumangga ing keparingipun mugi-mugi saged lebda ing karya anggenipun ngiseni manungsa wonten ing tanah Jawi. Nggih, kula nyuwun pamit jinten. Wis bebondongan kampering tanah ngindu nenggih Sang Aji Saka. Ing kono entuk wong 20.000 omah. Lumampah mangidul malih. Ing sakidul ana pulo cilik ingkang winastan Pulo Langka ya Pulo Selon. Nanging tebih saderenge jaman ing kono ana lairing buta-buta ingkang angkara murka. Bablas mangalor dumuging tanah Siem sak pepadane. Nganti ngebaki prau pirang-pirang bebondongan lumampah mring Nuswa Jawi.
Syekh Bakir kula wonten dawuh sang Aji Saka. Lajeng ngandika Syekh Tamus kula wonten dawuh. Menika sampun sinebar. Ugi kula papanaken kinen sami babat wana piyambak wiwit Brangkilen ngantos dumuging Gunung Pangrango sakiwa tengening Gunung Candra geni mangetan wukir Mahendra tilasing Bathara Guru rumiyin Gunung Kendeng bebanjaran ngantos dumuging pesisir ler. Nggih ngaturaken panuwun kejawi menika ugi wonten ingkang gesang wonten ing Pulo Bawean ugi wonten ing Karimun Jawa. Ingkang kathah ingkang mapan pundi ingkang wonten ing Nuswa Jawi menawi wonten Pulo Jawi ingkang kathah tiang-tiang saking tanah Siem lan tanah Hindustan. Mekaten iki ketingalipun Samira Harja kinen sami yasa desa kabuyutan piyambak-piyambak. Monggo kula dherekaken meminta dhateng panguwasing dat ingkang murbeng dumadi. Mugi-mugi purnaning perkawis menika anggen kula ngejawa liwah tiang-tiang saking negari Ngrum lan sanes-sanesipun ingkang ngrengganing Nuswa Jawi tetepa amangun bebranan ngantos ing benjang kalanipun. Mugi-mugi sumebaring tiang sageta angrengga tetep manembah mring Allah ngagungaken asmaning Pangeran ingkang Maha Nasa. Hayuwa sagung dumadi rahayu ingkang hamengku gati sak wewengkonipun tetepa jaya ing Pulo Jawa sakiwa tengenipun. Bang